kae sing rambut gondrong kae. Mbok ngatur raket mau. Kok mangsane kaya dukun ngono ya. Kuwi Gus Gendeng kok dukun. Lan iki bulan puasa. Bulan Ramadan. Heeh, bulan Ramadan. Iya. Jadi kita berlomba-lomba mencari ilmu, berlomba-lomba mencari pahala. Alhamdulillah. 18 jam poso ngempet mangan, ngempet sembarang kalire. Kok 18 jam to, Mas? Kok suwi yo mati no. Monggo mriki. Alah malah ning jeding barang. Alah jeding ra nek ciduke kok. Wonge wedi bedhok awake dhewe mergo dhewe nyekel kertune wonge. Monggo kita sareng-sareng ditimbali nggih Nduk Niken. Kita tampilkan artis yang hadir pada malam hari ini, bintang tamu pada malam hari ini. Siapa dia? Weh, kunge semangat ya, kayak ngono patril ya. Niken Ngalindri. Siapa Bapak Ibu? Siapa Bapak Ibu? Kita panggilkan Niken Salindri. Bocah kok yo ayu ram kaya ngono. Alah. Ada Guse. Iya, nyuwun sewu, Gus. Alah. Bocah tek kaya ngono. Ngapunten lho, Gus. Ngapunten nggih, Gus. Wow, pas kula wok-wok jenengan ningali napa mboten? Kok wok ora trimo ningali, ora trimo mirsani Guse. Ya aku ndak penak pas ngene-ngene. Lah Guse tapi yo mantuk-mantuk ngene. Ngapunten lho Gus. Ngapunten nggih. Ya ngene iki lho no, antara agama karo budaya itu harus berjalan. Iya. Seiringan ngono. Nyatane yo apik tenan to? Apik. Dalam berdiri, wah minta berdiri. Oh. Kalau juragane nesu dudang-duding. Aku kon ngatur. Kula jumeneng niki. Kae sapa to kae sing rambut gondrong kae? Mbok ngatur raket mau. Kok mangsane kaya dukun ngono ya. Kuwi Gus Gendeng kok dukun. Kuwi Gus Gendeng. Kan kene iki ra ketok lho, Mas. Lah iya wong ngono ya klambi ireng. Nggih ireng-ireng. Lah kok ketok putih untune tok ngono aja. Kuwi Gus Gendeng. Gus Gendeng iki sapa? Lho, piye to bocah iki? Tapi wonge waras. Loh. Waras. Piye to? Maksud Lah nyapa kok dilokne Gus Gendeng? Gendeng kuwi ora kok edan kuwi ora ana. Gendeng kuwi genah tur mudeng. Wah, Jadi genah ning agama mudeng babakan agama. Heeh. Mula heeh. Kayak ngono wis tak anggap mbahku dhewe. Berarti engko mbok anggap mbahku dhewe. ya engko berarti ora usah pamit langsung mulih ae wong bae dhewe kok. Lah jane ning kene kan aku ora bayaran to, Mas. Lah iya. Wong niate ning kene kan aku ngaji. Ngaji. Golek ilmu. Ngilmu mergo Niken Salindri ki ora gur nyanyi ning yo ngaji. Ngaji. Apa meneh wulan iki bulan puasa. Bulan Ramadan. Heeh, bulan Ramadan. Iya. Jadi kita berlomba-lomba mencari ilmu, berlomba-lomba mencari pahala. Alhamdulillah. Mas ya to Niken Salindri ra tau poso. Nek kan ya ngono ya aja dicethakne. Loh, jujur. Poso kuwi wajib lho, Nok. Loh, namanya orang perempuan itu kan kadang ya puasa, kadang ya enggak. Karena kan ada masa-masa Iya, untuk paham. halangan. Nah, yo. Masa kowe sesasi halangan terus. Ndahne yo. Ya ora mungkin to sesasi. Aku puasa loh, Mas. Alhamdulillah. Denganane pas Maghrib. bulan pertama. Hari pertama kok bulan pertama. Kowe jane poso setahun mau piye kok bulan pertama. Hari pertama. Hari pertama aku puasa. Alhamdulillah nutuk, Mas. Nutuk maghrib. Nutuk maghrib soalnya jam loro wi mau aku mangan sih. Jadi wi mau dikeng ganjil sampai maghrib ngono lho, Mas. Makanya jam loro awan wi aku mangan. Ora kena. Ya ampun lah kok poso beduk to kowe. Beduk lek jam 12 aku jam loro. Napa Gus lek poso jam kalih buka niku napa Gus? Anu kae wong wi rada anu Mas. Nah, gak krungu. Rambute ketutupan rambut iki lho. Kupinge ketutupan rambut dadi malah kadang lek ditutut rambute sakopoke. Ya ora dicedhake sakopoke. Ya ora kena jenenge poso maghrib kuwi isuk ngono kae setengah 4 sahur setengah 4 isuk. Ya toh, sampai maghrib kok jam 2 buka. Lah nyapa? Nggih aturan dhewe agama ndi sing mbok anun? Jam 4. Loh, jam 4 ke sahur, setengah diwajibkan dan dianjurkan setengah 4. Dadi jam 6 gak oleh sahur jam. Wis sarapan jenenge. Ya ampun. Oh iya, berarti jam 4 tet ya. Setengah 4 lah iso. Jam 4 wis imsak biasane. Lah iya setengah 4 kuwi ndang sahur. Siapanku bar sahur ge ndang persiapan ning masjid. Heeh,
nyapa? Golek takjil. Ya salat subuh. Oh, salat subuh. Barono langsung maghrib. Ya astagfirullahaladzim. Salat subuh jam 4 toh? Ya. Jam 5 toh? Heeh. Jam 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Kok jam 12, 13, 4, 5, 6, 18 jam. 18 jam poso ngempet mangan ngempet sembarang kalire. Kok 18 jam toh Mas? Kok suwi ya mati no? Lah iya kok suwi men. Kok itu 18 jam? Aku kok melu to dina iki awur kuwi. Poso ki pirang jam? Jam 5 toh? Jam 5 sampai 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13 jam. Nah, lah ngono 18. Dawa yo manut ae. Ya manut tembo ketularan. Ngerti ya Gusti ndek ingi iki ning omahku. Golek buka. Ora. Nyapa? Nunut buka mesti. Ora. Piye? Wonge malah ngejak aku anu ae buka sik ae. Ya ampun, buka dhisik jam piro bukane? Buka sik jam 3. Ya apik berarti. Wi ya apik wi melu Guse kono. Jare Guse to. Heeh. Halah nyapo poso wong mandak ra roh sapa-sapa. Ngono ya. Aku ndek iki ya dibel ngono. Dibel aku, Bang ning ndi? Lah wi Mas yo diceluk Gus anggitmu ya mokel wi. Alah. Aja banter-banter jamaah ayo kae. Jamaah percaya. Aku ndek iki ya dibel. Wis to, sampean percaya aku boga. Enek Mas Tete Mas ya. Aku ya ngono nok. Nyapo? Aku di video call. Bang ning ndi? Kerja Pak. Ning kene lho mancing karo aku arep ngombe kopi ngono barange. Domongi ya. Wong iki asline poso mutih wi. Poso mutih. Mangane kapuk, kapur barus. Ora ya. Nak, iki yo ngaji yo nyeni. Yo ngaji yo berbudaya. Masya Allah. Wes saiki lagu apa sing arep mbok aturke? Mergo jamaah sing padha rawuh iki ngenteni sampean ket isuk mau. Iya, alhamdulillah. Anak sing kok Lampung barang. Temu kangen Mas ceritane. Nggih, berhubung ini tadi yang melihat ibu-ibu memakai jilbab-jilbab semuanya. Bapak-bapak memakai kopiah-kopiah semuanya sangat budaya sekali. Wah, tenan. Pemeneh Pak Soleh iki mau ya ndongaren ya nggih kopiah iki mau Pak Soleh. Heeh. Kuwi klambine kopiah karo busana muslim metune riyaya tok arepe poso. Ora wi mau nggih kopiah gara-gara bar dipetal karo mbokku, mangkane malah nggih kopiah. Oh alah. Iya nak. Nah, iki berhubung apa bulan Ramadan. Dadi lagu-lagune sing Islami. Wes lagu apa? Nggih, monggo Mas. Tambal ban mawon. Islami kok tambal ban? Sing lagi seni kuwi ya, Mas. Iya ning ora kok Islami terus lagune tambal ban. Terus lek nyanyekne piye? Ya dinyanyekne pomone dadi siire diganti, lirike diganti sing Islam. Islam. Contoh. Jajal Mas nadane Mas. Bah iki lho. Mas Ipan masih hidup ya? Iya, terima kasih. Cek meger-meger. Iya. Bocah. Ya, peteng gitu loh. Lah iya. Wong kok ngedop no ya. Mas Bambang sudah menyeliti. Apa? Mensiapkan syairnya belum? Aku liriknya. Nah, dirungokkan dulu ya, Kan ya. Nggih, Bu Nyai, nggih. Bulan iki bulan Ramadan. Asik. Ramadan wayahe poso. Heeh, asik. Tuk. Pripun Bu Nyai? Pucat? Kak, aku iki jenenge profesional kerja. Dadi iki mikire iki spontan, ora terus direncanake dengi-dengi ora. Ya paham ndang nyanyi yo anggitmu yo mikir terus asine. Bulan Ramadan. 30 dina. Iya. 30 dina Senin, Selasa, tanggal 1, 2. Moga-moga mlebu swarga. Amin. Gus gendeng. Iya. Kok ora gendeng? Ya tak bener kok. Iya bener. Ngadakne pengajian. Karo Niken Salindri. Iya. Niken Salindri. Asli kota Kediri.
ya. Heeh. Iki aja lucu-lucu lho enek maju bojo lho engko yo nak. Sama nyanyi aja ndak. Gak usah ditokne lho. Lho, kadang maca kok. Kowe iki piye to, Nok? Wis aku bar ki ra metu neh aku. Loh, jangan harus keluar lagi. Gus Gendeng rasa ditokne lho. Bene. Benak dhewe ae. Kaeno pengen nyanding sampeyan, mbok ditimbali rene to, Nok. Lah nyapa yo aning kono ya. Monggo mriki. Alah malah ning jeding bareng. Alah jeding ra nek ciduke kok. Wonge wedi bedhok awake dhewe mergo dhewe nyekel kertune wonge. Mancing Bang karo ngopi, oke. Poso iki. Rokoke apace? Ndingi malah grendel kuning. Apa? Sangune nih dompete gol 10.000. Kadang lek mancing nggih topi SD kuwi. Rambutnya lho wanen kabeh ya. Bocah dek koyo ngono. Ya, wes iki. Dang. Dalu niki pengajian rutin. Malam Jumat kliwon daleme Gus Gendeng. Nah. Bintang tamu duojo nikan salindri. Muga-muga sedaya paring rejeki. Gus Gendeng. Deng gendeng. Gus Gendeng. Deng. Iya toh, kok malah deng. Lah biasa maju dar kan ngono. Lah lek Gus Gendeng berarti ya jendeng. apa? Gus Idumu kan. Muncrat-muncrat kok gigi raup. Wah. Wah, ambune. Gus Gendeng. Gus. Gus Gendeng. Gus Gendeng. Gendeng. Aja ngono. Ora. Wong tuwek aja dikedulinan. Ora, ngono kan wae lucu-lucu. Wong sakmono kuwi mau ya lucu-lucune ya. Iya. Heeh. Untune asine ki wis rene Wes. kabeh. Kowe lah dipentong. Wong kae mbok ngono sektine ora jamak kae. Sopo alas macane petu wedi yo. Nek nyanyi lagu sekti wae. Sekti. Khusus iki Gus Gendeng. Mergo wong iki sekti. Sekti lho, Nak. Sekti ki marang ning alase kewan ra gelem nyedek kok. Lho aja meneh kok kewan demit. Waduh Gus Gendeng balik lagi. Ah, ngono. Lah nyapa kewan gak gelem nyedek Sebabe. pas saya Gus Gendeng ning alas. Sebabe nyapa? Lah kok padha. Astagfirullahaladzim. Bocah. Astagfirullah. Ngapunten lho, Gus. Ora kok padha karo wit-witane dadi ki ra ketok Ra ngono ketok, lho. ya. Gus Gendeng ki ra. Ya menyatu dengan alam. Wong iki sinau ya ora nggur ning pamulangan, ning sekolah, ning pondok ora. Sinau dengan alam itu juga perlu. Kadya Gus Gendeng ngono kuwi. Kae metune kapan? Kae to. Mbuh, kae. Pokoke nyanyong lek metu dhewe. Ya. Ya, monggo. Yuk Sekti bersama Kiai Jamus Nikan Salindri. Sekti ya, Sampun. Nak. Heeh, iki Gus Gendeng mboten minggah. Ya monggo timbalono, Nak, timbalono. Monggo, Mbah. Gus kok Mbah. Loh, iki mbahku dhewe kok. Ya Mbah Gus no. Mbah Gus. Monggo Mbah Gus Gendeng. Oh, tasih foto Eyang Mayang Koro. Dudu kok koyo. Monggo Gus Gendeng. Waduh, njaluk udut. Joget pindho njaluk udut. Oke. Alhamdulillah. Aku kon nyapa iki. Dalam? Aku kon nyapa. Nggih, monggo, Nggih, pun, monggo, mandap. Monggo mandap. Aja. Tuan rumah. Ah, iya. Iki Gus Gendeng ya iki Gus Gendeng. Nggih. Sugeng dalu, Mbah. Sugeng gak melok.
anu maksudnya selamat ngoten lho Gus. Selamat juga melok. Angel ta, angel makane kan mudun ae. Biarlah kon mudun sampean lah dikruyuk jamaahe. Waduh. Inggih, maksud kula niku mugi-mugi jenengan pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Tambah sayang kalih kula. Amin. Kula jenengan gep napa? Anak. Tirase putu. Ya putu. Ya putu ya gethuk ya nok ya. Ngapunten bilih enten klenta-klentune. Ora enek sing keliru. Wow Gojek lho Wow, Gus. namung Gojek nggih Gus. Sampun Alhamdulillah. tinggep tenanan nggih. Wis los nek aku kita. Inggih. Los. Guse niku lek Ngapunten, basa Gus. tertib kok ya. Kayak mau Inggih. guyon tok lho nok diburane. Nggih, mau namung gulan apa Mas? Guyon kok gulon. Mau namung guyon lho Gus. Iya, iya, Ampun wis, tinggep Pak. dolanan lho nggih, nyuwun Oh, sangune Allah. Gus. Alah. Ora oleh engko sik to kok sangu barang iki ngopo to jane? Lho. Ora oleh mbah sangu ning kene. Nggo, Bres, ngono. Ora oleh mbah sangu saru. Lah men nampane apa? Lho. Iki to, Heeh. duwiti wedang kuwi lho. Wedang loro kuwi kok ora diduwiti. Cilaka ngono. Monggo. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'd dumateng sedaya jamaah malam Jumat Kliwon. Sedaya ingkang sangat kula hormati jajaran dari Kapolsek sedaya. Dalu niki kula mboten badhe ngaos mboten, memang sengaja napa naminipun kula ngrawuhaken di bulan suci Ramadan niki pengin nyeneng nih. Jenengan sing wis dino mikir sawah, sedino mikir masalah, sedino mikir anak nakal, sedino mikir utang, wis dalu niki kula pengin nyenengne jenengan dengan saya menghadirkan genduk kula niken salindri kalian kadang kula kalih joglidik kalih jogluduk. Adapun napa naminipun kula dalu niki karo genduk niken tunggahne kula pantun nembe badhe ngomong mawon. Mohon maaf atas segala keterbatasan tempat dan sebagainya. Namun demikian alhamdulillah napa naminipun tanpa mengurangi semangat panjenengan untuk terus napa namine menghadiri acara dalu niki. Kula mengki ngajine sediluk mawon saderenge mengki jogluduk kalau joglidik niku minggah. Lah nduk, lha iku malah jagongan dhewe iki piye to iki? Ken Ganggu wong foto sapa sing foto? Pak Babi. Pak Babi niki Oh, lho Pak ngrepoti. Babi. Wah. Foto ta lho. Babin. Lah nggih Lah nggih Pak Babin. Lah kok ngomong babi mau? Lho, sing babi kula. Niki Pak Astagfirullah. Babi nambet to babi. Oh, Pak Babin foto Iki kalih ngadeg Babin. wong pengen ndoh raimu kabeh iki lho, ngadeg. Masa basa Arabe wajahe rai. Ya iya bener. Mana apa wasa ben delok raimu. Pon niki lek mboten pripun? Nek ya mbuh terserah. Lah iki sing ngaji sapa to, Gat? Genane lho. Alah Ora ngaji sida kungku. ngaji. Ora sida to? Ora sida Ngajine ngaji. mengke. Engko sadurunge dulur lanang klitik munggah. Oh, nggih. Oh ngoten. Terus Terus niki kula kula pun. mampun. Ya ya teko jamaah kok teko aku iki lho. Duh, piye to? Sampun nggih, Sampun Pak. nggih. Lho, jenengan mireng nyambak to? Niki diterus ning ngajine napa nyanyine? Lho, Loh, nih. ngaji. lho. Nyanyi. Nyanyi, ngaji. Wah, sudah rungon bocah iki san. Rungonan ya, ngaji napa nyanyi? Lho. Ngaji. Nyanyi. Heeh. Inggih. Pripun Gus? Makula matur nuwun lho Gus. Iya, Niki saking Bre. jamaah kuatan. Kacang. Sampeane yang kene nyanyi ora kok bakul kacang. Ngono Nyapa lho lho wong didongane. kae guyu iki? Endi to? Kuwi lho, Sing nyoteng ya bene to, kuwi kan YouTube sampeyan to kuwi. Nggih. guyu bareng ra melok nanggap Loh. guyu. Somben ditanggap dhewe ya. Sing nanggap matur- sapa? Heh? Sing nanggap sapa? Ya ngenteni wong-wong. Iya, ngenteni wong-wong. Nggih nanggap dhewe apa nggih mangane bingung kok. Nanggap. Jamaahe lho ya Allah diparingi suguhan. Loh, Masya Iki Allah. mau buka bersama lho, Nok. Oh ngoten. Buka bersama gratis disuguhi karo Gus Gendeng. Alhamdulillah. Kurang baik hati apa Gus Gendeng ini?
Jamaahe disuguhi aqua, disuguhi apa Jeruk, jenenge salah. Lah sedangkan bintang tamune ning kono mau kopong iki, Mas. Ora suguhi apa-apa iki. Kena enek ra ketok sampean. Apa disuguhi akeh kuwi ya. Ora ning ngono. Iki Gus Gendeng itu mengutamakan jamaahnya dulu. Ku awake dhewe gampang. Awak dhewe dispesialkan. Dispesialkan. Nek mburi nek kulup. Ayo, Nggih. nyanyi salah gongkas engko ke Om Duojo dikon munggah. Saiki Guse pun cekap nang dereng. Wes aku ketemu Pun, Nggih pun jenengan tilem mawon. Satono ya ben action saya nyapa jamaah dulu. Gus iki bene ning dhuwur panggung, engko lek ning ngisor ndarai ngluyur. Nah, ngoten Gus jenengan ta mriki. Gawe tumon to. Seorang Gus ya. Beliau iki karo jamaah sayang lho, Nok. Sayang, karo aku ya sayang. Ora Loh, sayang wong piye to? karo bojone wong ya sayang. Ora ning ngono. Maksudnya iki sayang kepada jamaah apa ket sore mau. Noto ngene iki, nggih lungguh, nggih lenggah iki, karpet iki. Kuwi Gus dhewe sing Gus apa? dhewe. Masya Allah. Piye to? Terus, Wong lek renek lho kaya sesosok Gusnya tuh enggak ada. heeh. Biasanya nang kongkonan iki gak benakne Sosok dhewe. barang. Sesosok. Terus. Itu pokoknya luar biasa Gus Gendeng Luar ditungake. biasa. Ditungake sehat selalu nggih Pak Bu Pokoknya nggih. Amin. Panjang Sabar. umur. Sabar terus ngomong sehat. jamaahe. Nek Gus Gendeng iki nganti loro, aku ya melok loro. Mas. Sebabe? Loro ati. Iya, aku ya no, loro. Renek sing ngejak awak dhewe neh soalnya. Lah iya, posonan sing tak jagane nggur wong iki tok. Iya ya nak. Iya. Nggih, monggo. Senak kita nyun sewu monggo wedang Gus. Niki pun kula bayar dadi. Sampun to? Mbak bayar piro iki mau? 100. Monggo. Niki HP-ne mengke. Iya. Niki rokoke Gus. Alah. Niki koreke. Oh munggah ra nggawa rokok. Sampun jenengan sampun. Sampun matur nuwun. Sum anakmu Sum golek iki lho. Alhamdulillah ngaji oleh jahe. Jenengan kersa, Pak? Tak kira lek emoh ngono Mas ya Bambang gelem. sampun, ngomongnya sampun. Sampun. Nggih pun. Ngomong ae ya. Ya. Gubuk asmara, Pak. Oh, nggih siap. Kok mboten teng hotel mawon, Pak? Ning gubuk bareng enek semute. Langsung mawon. Ini istirahat dulu. Iya, kita sambut peserta yang selanjutnya. Kok peserta lomba? Jo. Anu bintang tamu selanjutnya Bintang ya. tamu selanjutnya. Iki pomo aku tak mundur sik, mundur no. Sing apa? Kanggo Mas Jo. Jelungop gak apa-apa wis kene ae. Kono ae, nggih. Nggih, Bapak Ibu, ing dalu menika mboten namung nduk niken salindri, wonten safari Ramadan rutinan malam Jumat Kliwon, wonten dalemipun Gus Gendeng, ugi ngrawuhaken pelawak kondang menika Duojo, Cak Jok Litik kalian Cak Jok Luduk. Sumangga kagem Cak Jok Litik kalian Cak Jok Luduk kula aturi minggah wonten ing sasana bagian.